datang kena saking Ya, aku mau itu. Ngono lho, Dik. Ya, ayo, ayo Mas. Ayo Mas. Oh, Bi. Buktikan bahwa kamu itu kuat, kamu benar-benar sayang mbak aku. Yuk. Le gak kuat nggih handrem. Handrem. Ayo Jasa. Sing nyanyi aku ae. Nyanyi. Ya. Aku piye? Sampean koyo kowe mau sing ngene-ngene to, terus Nah, ngene, ngono. munyer ngene to. Terus mari ngono ngene, Nah, terus mari ngono tampani. ngene, terus mari ngono tampanono aku ya. Lah lho sing wedok wis sing wedok. Kita sing wedok setel ya. Loh, ini kan aku manut sama Iya, iya. anak. Iya, maaf. Wis cara